Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjanan kawilujengan khususipun ingkang tansah sedaya tuhu mesani jalan solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mesani jalan solawe mang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniyahipun nduhil lan batinipun, lan mugi ingkang mirsani jalan solawe mang diangkat kamultan kamulyan derajat lan pangkatipun, lan mugi ingkang mesani jalan solawe dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Niki sedulur jalan solawe Mbah Suntara badhe medharaken tawi mbabaraken pusaka wesiaji nggih menika pusakanipun Kujang Jimatan Kujang Kuno Lawasan. Dadi saderenge dalem marak sebo cuman toko tengasane panjenengan sami dalem badhe metek utawi gampil kamardikane panjenengan sawetara anggenipun medharaken pusaka Kyai Kujang kanthi sarana penggalih nuwun idine pangestu para sedulur. Lan iki para sedulur Mbah Suntara badhe medharaken pusaka Kujang. Pusaka Kujang iki menika pusakane unik. Kujang niki pusaka era Pajajaran Pasundan para sedulur. Dadi tiyang Sunda niku trah senjata utawi agemanipun nggih cara tiyang Jawi nggih keris. Tapi daerah Pasundan niku nggih kujang kados mengaten niku. Dadi diwastani kujang niku nggih tembung saking para winasih, para sesepuh para leluhur. Dadi kujang niku termasuk pusaka ingkang wingit, ingkang istimewa. Dadi tembung kujang niku saking kodi kalih yang. Kodi niku nek teng pewayangane niku gamanipun ayang-ayang Kyai Semar menika Bagong. Lah Sangyang niku nggih menika penguasa alam. Dadi kodi tegese teng sabda talon niku gaib, senjata ingkang gaib. Lah ingkang Sangyang niku penguasa alam. Jadi barang penguasa sing gaib, termasuk pusaka menika pusaka wingit. Dadi agemane pusakane Kujang menika nggih sekitar tahun abad 8 sampai abad 9 teng daerah Pasundan. Dados agemanipun para raja biyen jaman riyin nggih kados Prabu Siliwangi ngoten niku nggih. Niku agemane niku dados tiyang pinunjul niku boten sembarangan, gadah ageman. Sepindah Mustika Sekar, kaping kalih nggih menika pusaka Naga Runting, kaping telune nggih pusaka Kujang kados mengaten niku. Dadi sedulur sadèrèng kula wedharaken pusaka Kujang menika, sadèrèng kula buka wonten japa lan mantranipun. Bicarane buka nggih. Assalamualaikum salam. Bismillah. Busungging adiwerna kang nyetosna sedaya maneka warna. Yang purba kang wasari bumi saperpe langit, yaku purba kang sejati. Pusaka Kyai Kujang sira tak jaluk kesentian saing kersane Gusti Allah.
sepuh nih, Jimatan sepuh. Jadi ngeten ke kados lapat huruf sin, kados huruf sin, kados huruf sin. Niki bolong-bolong ngeten niki nggih diwastani mata, cindra mata. Yen para sesepuh riyin sing penggede ngeten iki mboten bolong mboten compong, dipun iseni mas ta winten. Dadi enten variasine kang becik kang sari. Kene iki diwastani tradah, iki cuntik. Yang ngani pamor, ini persi. Jeniki diwastani gagang saged, handle saged. Jenis ngoten iki. Dados kujang niku termasuk benda ingkang keramat ingkang gaib. Di zaman Pasundan rumiyin tiyang ngeten iki nggih. Mereka pun tradisi zaman riyin nggih petani. Iya wonten sing digunakake kangge pertanian, pengaritan padi, kangge tebang hutan. Zaman riyen niku sing tebang hutan nggih ageng lho mboten sakmenten iki. Iki kangge jimatan. Sing kangge petani niku jenise benten-benten. Dadi yen ngeten iki kan diwastani kujang kuku Pancanaka. Di kuku siung macan saged, kuku Pancanaka saged. Kuku niku kuat, panca niku 5. Dadi enten bolongane niki mbon 5. Dadi kuku niku kuat, panca niku 5, naka niku kuku kekuatan. Kuku Pancanaka. Wonten sing kados kujang sing kados bangun tontong, wonten sing kujang kados naga, wonten sing kujang kados katak, kados bangkak saged. Wonten sing kujang kados badak. Jenise beten-beten iki bedane namung teng cuntike niki. Bedane teng di pos-pos dulur, mugi-mugi anggenipun nulungi budaya Jawi. Kujang saking Pasundan utawi jimatan wonten manfaat wonten barokahipun. Amargi pusaka kados kujang menika saniki sampun langka. Nggih teng Jawa Timur nggih wonten, Jawa Tengah nggih wonten, Jawa Barat pusate Pasundan niku nggih pusaka trah sejenis kujang. Kujang pamore niku sepuh biji semangka. Pos dulur anggene dalem medharaken utawi nerangaken pusaka kujang. Mugi-mugi pawartose kula wonten manfaat wonten barokahipun. Pikiran terapian saya positif saged komen teng kolom komen. Insyaallah badhe kula dherekaken pusaka kang keramat ingkang istimewa dinten sanesipun. Ana wiji abang nang telenge bumi kaering para nabi wali. Alhamdulillah.